Nyapa? Tak sodok nangis kowe. Lih, piye cah iki? Ya ora piye-piye. Dari rumasane aku ki Marsha and the Bear tapi disodok bendal. Ya ora disodok malah mancep kok. Lah wani apa ora? Cah kene ya panggah ready to. Lah nek tak sodok komburi. Mbok sodok komburi aku jengking. Lah kuwi lho pas ben jeru. Lah nek tak sodok kon dhuwur. Mbok sodok kon dhuwur ya aku ready. Lah nek kurang dhuwur. Nek kurang dhuwur diganjeli bantal. Lah yo paham ngono lho jane. Kurang piye? Tabrakan cuwilik sak tuyul elektrik kok kemaki wae nantang wong. Rasa maido, cilik lo malati, iso blending wetengmu. Sedot iku gringgingen wae rasa nantang aku. Ya. Halah, tak sedot genten paling polahmu ya ora karo-karuan.